marah ya Kiai Mudin dhisik cerita Mudin dhisik. Dia akeh didol bapak. Lah kok akeh mboten anak kula teng pondok ijuk dhuwit ra di dhuwit. Lah kenapa ra di dhuwit? Suwi ra nang mati. Mergo rezekine kok Mudin. Wis suwi ra nang mati. Aduh. Dadi rezekine ku pendak entok nang. Jape lah Mas jujure lho Mas. Iya akeh kula tuku. Lah kok ora akeh ku. Mpun ayi ditumpes. Lah kan anak kula wangsul juk kiri. Lah kan apa ora diduk wis suwi ra ono wong. Sangi jujure. Ah, cerita kiye kuna wis lucu-lucu. Wa bayanu ma utawi penjelasane ma maseng neng amlam yunaba bima fi sufi napa Musa wa Ibrahim alladhi wa mai wopo siji Allah taziru yaitu ora nanggung dosa sapa wazira tenung sing dosa nanggung wisra ukhra ing dosa liyane wazira ilah anestine kelakuan ula taziru ora nanggung anestine kelakuan ula taziru ora nanggung sapa wazira ten wisra ukhra wa anta anu mukhaffafatun den ringakno minat fakilah e annahu tegese sak nemek kelakuan ula tahmil ora nanggung sapa nafsu nawa-awaan ora nanggung dambawiriha ing dosa liyane nafsu. Terus kowe kudu matur nuwun misale tenan keturunane Qabil ya ora melok diitung kelakuane kaya Qabil. Dadi samane nek nasab mape alhamdulillah dinasab ape nek nasab mele alhamdulillah ora nanggung dosa nih tapi untuk wari sane sokae mikir. Sokae mikir Islam sing enak-enak wae napa. Ya misale ke mubalek ha mbam-mbam kok ora jelas. Ya alhamdulillah ra nanggung dosane nanggung warisane. Nak babam saleh terus kowe kumo luhur putusi apa? Pokoke Islam iku penak napa? Penak. Pokoke enak. Penak kowe dadi Islam iku penak. Saleh mlebu swarga, fasik entuk syafaat ya mlebu. Gon roko iku wis bek. Wa anstene kelakuan ana ustene kelakuan oleh saura ana iku linisane kedhe manusa apa mam perkara ilama kecuali perkara sak kang wis nglakoni sapa insan. Dadi sing pidhato toha sing entuk dhuwit ya. Oh, ora muni karek sing nglakoni. Sing nglakoni ya sing entuk. Min khairin sanging kaapian, fale samong karana iku lahu kedhe wong min sak yuhirihi sanging nglakoni liyane wong apa al khairu. Min al khairi apa? Min sa'i huiri sangking oleh ngelakoni liyane. Wa ngelakoni al khairi yang kapian. Apa sing rawono? Say'un. Apa berapa? Wa anna sa'yahu safayur. Niki mungkin jenengan sing buat nate bireng lagi kalau cerita. Nak dawe bahamun iku. Nak ono wong protes. Tahlil uraduk yasin uraduk. Mergo rasing ngelakoni. Apa rasing? Niku dawe beliau itu mujarrodul iman. Wong Islam sing iman. Iku wis duwe sa'yu. Sing dadekno layak untuk kiriman yasin, kiriman tahlil. Apalagi ini ya, misalnya Zaid ini ratau tahlilan, ratau yasinan, ya ratau ini masjid. Anggapnya soalnya ya ditahlili, ya ratau tahlilan tapi caranya amang, ditahlili. Sekedar dia iman Mas Afif, dia ini apa? Iman. Iku dia ini desa, yu sing dadekno layak untuk kiriman dungo. Artinya dia untuk kiriman dungo ya barokai sa'yu dia ini iman. Paham ya? Artine ora kok terus ndekne ora tahlil kok penak entuk tahlil ora ngono cara berpikir. Ndekne desa yu rupane apa? Iman. Iku wis dadekno layak entuk kiriman. Paham ya? Entuk kiriman. Artine ndekne entuk kiriman yo ana sayune ndekne rupane apa? Iman. Ya dadi sayu iso adnas sayu napa? Dadi eling-eling. Ora kudu misale kula mulang yasin ning Toha terus Toha sok ben ngirimno yasin. Nah iku kan karuan. Tapi iki ora sing karuan tapi ana adnas sa'yi rupane dekne iman wis dadekno layak untuk kiriman donga. Dadi iman ya wis sa'yu napa iman iku wis ya padha wong kabeh sing iman akhire barokah iman untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal dekne ora soleh kok sing diarepno arma Kanjeng Nabi. Nabi bayangno umatnya kan ya soleh ya salat, nang di jalalan ya ora mampir-mampir bayangane. Bayangan. Jebule mampir. Nah, mulane ngajine suwi niku kula nu tak niati ngafori dosamu. Maksude iku enak ngopi kan sak jam, ngajine luweh sak jam cek susu ngono lho. Dadi aku ngaji suwi ku amdan mboten sahuan no. Kowe nak gosip sing ora penting kan sak jam setengah, tak saingi ngaji 3 jam. Mesti sak dhuwure lho no.
Jadi ya, susu. Cuma masalahnya ngaji ra fokus, pas cangkur orang kopi fokus. Lah iku masalah. Iku masalah. Nak ngaji ana sliringan to iku kok blas. Perfasekane ning ngene iki, perfasekane ning ngene. Lah yo ngaji ana sliringan to, pas jagoan mbek wong ayu kok blas. Apa ya? Mencicil. Masyaallah. Iku sing aku ra roh. Ora perlu roh. Susah-susahmu dhewe. Tapi sampeyan nak takoki pangeran Safati to ora? Tutuk tak jawab nggih Gusti, rahmate jenengan jembar. Pun Safati ora penting. Wa anna saya dadi eling-eling, dadi mujarradul iman apa? Iku wis cukup nggo diarani status layak untuk kiriman apa donga utawa diarani sakyu napa. Buktine Nabi ngendikan ning beberapa orang wis anjenengan ngelafatno la ilaha illallah mengke kula tanggung swarga. Berarti kan muk sekedar iman sedadekno sihatu istighfari napa Rasulillah. Sihatu istighfari Rasulillah, sihatu syafaati, sihatu kada wa kada. Umpama sebagian tuh yang dikersakno Nabi maos napa syahadat wis sedadekno sae disyafaati Kanjeng. Nabi muk nyaratno kowe jenengan ngendikan la ilaha. Lah padha kaya kabeh wong Islam iku barokah tauhid iku sesah. Didongakno walil mukminin munat cara wong tahlil muni ana makanu masarikil ardi la maghribia bareng wis pokoke wis mlebu lah napa mergo mebar cek telep cek opo iya ora kiai sing rada menara pati entuk salam tablik wabah riyalan wong sing kelep mati kok ne segoro tak ra wong kelep yo kiai bingung malah nak maknani ngawur mergo ora tau seneng kok. Ora tau napa? Kiai seneng beda carane, carane maknani beda. Wabah riya lan wong Islam sing ditegir mati ning segoro somane. Kiai mapan, ana kiai sumpek sing ning omah dadi apa? Wabah riya lan mati kok. Dadi kiai iku karek ketara Mas, gayane maca ketara, tingkat makmure iku ketara. Lah ngono kok mah aku kiai anak kiai putu kiai dadi perkiaian niku semua apel. Nek jare bapak, bapak nak cerita lucu. Ana kiai hak ning desa. Ning desa iku ukuran kita ora untuk korban mbek ora apa? Aku kiai kancane bapak iku tuku piye Mas? Tuku lu lagi, Mas. Terus dipendet. Ben kesane entuk apa? Untuk korban. Ya ana kiai kancane bapak Mas wong sugih, do kelar nyate, dene ora kelar nyate. Terus nggo tuku tusuk gigine tok, mau kam laku ngarepe warung. Bapak iku duwe cerita lucu-lucu Mas. Ana kiai ora tau untuk korban. Namane ku jatuh perkara ora untuk korban. Terus golek tuku lulak dipenter ge Mas. Ya, nak takoki tanggal. Iya kok ora bagi-bagi, nggo santriku tok sentek. Ya ape, ya ape. Es penting nggo solusi mau. Dadi iso nggo ngobati gelane dhewe, Mas. Ya padha Hafid nak rapa semaan penting metu, Mas. Ora diundang bupati tanggal iku metu. Mbene ndi pokoke. Tangane kok kepayon apa? Ya solusi dinda ya marem. Kiai digolek uang ning dalem terus isen, Mas. Tangane kudu apa? Dinda. Dinda. Padahal ya golek-golek to barang. Ora kiresi koyo aku macam ning dalem. Koyo kowe kudu golek. Golek-golek bahasa aluse. Dinda. Bahasa aluse golek-golek. Dinda. Tidak ada. Dunia jadilah ibun. Jadi dipendang Mas Dewo, lulange itu dipendang. Ben kita untuk korban. Cara kulo ini setuju. Sementing ibang geremeng malah kedusan. Kalau sering tidak dulan bapak neng konco-konco neng dulan, guys kata singkap udah tuh. Ono sing kiai nak kentong dewi ada neng komat dewi. Imaman dilihat entah kau. Lah, kang, lah kok imaman? Padahal gak nama makmum, jin. Jin ya. Mumet.
Yang marah ya Kiai Mudin dhisik cerita Mudin dhisik. Dia akeh didol bapak. Lah kok akeh mboten anak kula teng pondok iki dhuwit ra dhuwit. Lah kenapa ra dhuwit? Suwir ana mati. Mergo rezekine kok Mudin. Wis suwir ana mati. Aduh. Dadi rezekine iku pendak entok nang. Ya apa lah mas jujure lho. Iya akeh kula tuku. Lah kula akeh ku. Mpun ayi ditumpas. Lah kan anak kula wangsul juk kiri. Lah kan apa ra dhuwit wis suwir ana wong. Sang jujure. Cerita ki kuna wis lucu-lucu. Ki kuna ku wali we kucing ya. Nek ngarepe wong bojo ngono wali lomo. Iki cerita nyata, iki cerita nyata ora guyon, cerita nyata. Wali ku lomo mas, di duit sidik gue tuku gantung. Singkat cerita duit itu jaluk fakir miskin di kena. Lu saking wedi ini mbek bojone ku ngadai pasir juga mulai. Cuma kok wali tenan mas. Bareng di dakok ini ngomong, ya terus layu ya wedi. Ya wedi, mereka kok gigitannya ngapuh. Masyur keramati Abu Muslim Al-Khalani di antara keramati ku. Lah yo wong ora nggo apa-apa diamu malah iki bodoni. Dadi wali ketara nak lugu, wong ora nggo apa-apa ngamu malah bodoni. Tapi wong wali, pangeran ambe wali sayang, wis keliru-keliru lah disayang. Aduh. Eh bareng mladelek pas bar dakok aku delek. Sementing pas teko gak diamu dekne butuhe iku. Lah ngene acara ya Umar kucing ya maksudnya ngono. Butuhe ku pas mlebu iku gak diamo mergo gowo-gowo iku mau. Bareng ditakok piye Dik Dik Mas? Wis wedi apa sih? Layu. Sebare bareng mulai disambut wis ana roti ana apa jare iku dadi gandum, dadi tepung. Wali tenan tapi. Masae kene cara praktek ya apa? Sampurna. Antem lo dasem. Tapi kesimpulannya gede mas, kesimpulannya pok, itu wali tuh ya. Ternyata takut juga. Padahal dia nak mulak, oh cuma tili ada Allah. Menoneng hati dan istri. Nak briefing wali junior ya pok, oh cuma tili ada Allah. Nak briefing apa? Bareng praktek bodoh aja pok. Tadi briefing sampai praktekku beda, mas. Ya ono mas wali ono pelatihan, mas pelatihan pertama gua alam yaksa ahadan. Allah di najib balighu nari salatillah sesuai yaksa nahu allah yaksa ahadan illallah. Pas briefing. Iya, kau tuh anak muni tawakal bi awas ini tabungan barang ini. Ya prakteknya beda, muni ini tawakal bi awas ya mereka berkode apa? Tabungan, terasa sok-sokan itu ya. Pengerane wis malaikat main cepet ini ya. Cangkemmu paling ngono. Sapa sing tawakal tenan, nek ora praktekke duwe tabungan, mbok warisan, mbok ngincer donyane mertua pokoke ana lho. Ana sing diincer. Jelas to. Enak ngaji wis tawakal. Enak ya. Oh. Wali kok wedi sampe nggo pasir. Nggo pasir Mas ditakok. Badene iki piye wali kok? Yo grogi yo di akhir kan malah bodoh nih kan masalah kan Mas. Lho yo lagi Mansur cara ora rubah ya di sawer. Sawer. Iku kudu di Fatihah ya wali iki kudu di Fatihah. Lumayan kena nggo solusi yo. Tapi kok kudu kere sik Mas. Wah, aja aja. Repot toh? Repot. Repot. Seneng kan ana wali-wali sing alumni pertakutan. Lucu-lucu ceritane. Wa anna sa'yahu safayur. Lan sak temen tumandang wong safayura bakal ditingali apa sa'yu. Tumandang nggih kuna napa. Mergo dimanen tumandang ana aktife ya sa'yu nu mlaku sing rontok banter no. Mlaku sing rada cepet iku jenenge apa? Sa'yu. Lah ning kebaikan ora oleh sak kobere, mergo fafirru kudu ana mlayu. Mane kula damel ajaran kok enak pe jamaah dong kudu ana mlayu. Limbo pira kadare ana mlayune. Nggo iling-ilingan taeke pangeran fafirru
Ila ono kesusune. Bagian rewet wasa ribu napa? Kudu ono kesusune. Ngene kok bener bapak sing nganggur-nganggur. Wong ngajine jam 11 kok jam 5 wis teko. Lah iku ora kesusu iku pelarian. Wis ngerti mulaine jam 11 kok jam subuh teko ya. Jam 2 dini hari. Allah karim. Sing paling guri wae dhek teko jam 11 dhek teko ya. Subhanallah. Lha iku anggap pendelian iku ora fafirro nek iku. Wis ra apa-apa wis. Ana fi'atukum wa fi'atukum li muslim jarene. Aku iku nggon pelayanane wong is. Lah ulama iku waro satu lho. Ambiya. Ngono sering kandha ning kangkang. Pokoke gawe nggon sing terbuka. Dadi pak-pak sing temangsang-temangsang ono. Terus jeding sing akeh. Perkarane pikirane wong wis jeding. Kopi ya sing akeh sing bingung-bingung wis. Yes. Wa anna sa'yahu sawfa yura tsumma yajzahu mongkon uli diwales sapa wong hu ing amal al jazaa' laufa kelawan piwales sing sesuai. Ayat akmalat sing luwes sempurna. Yukalu den ucapno apa ngene jazaa'i tuhu sa'ya. Males ingsun ing wong sa'yahu ing tumandange wong. Wa bisa'yi. Dadi oleh jazaa'i tuhu sa'ya wa jazaa'i tuhu bisa'yi. Bolak-balik Imam Suyuti gara-gara dekne wong alim akhirnya tersiksa kan. Mestinya kan yujzahu bil jazaa'i apa apa? Yujzahu bil jazaa'. Lah Imam Suyuti cerita wong Arab kadang muni apa? Jazaa'i tuhu sa'ya, kadang muni jazaa'i tuhu bisa'yi. Jadi maksudnya yujzahu jazaa'i laufa itu ya ora salah, ora usah nganggo bi. Jadi jazaa'i tuka amalaka yo kena, bi amalika yo kena. Nah, padahal Ki Jawa nang ini kira kepikiran apa? Imam Suyuti kepikiran nang Ki Jawa ora. Diwales bi mestine kan apa? Lha iki ora usah bi apa? Berarti pergo wong Arab kadang muni apa? Jazaa'i tuhu sa'ya, kadang muni jazaa'i tuhu bisa'i. Berarti yujzahu jazaa'al aufa, kadang muni yujzahu bil jazaa'i. Ono-ono. Nggih nek sing mulang ra kepikiran nek nek kepikiran. Wa an bil fathhi atfan wa quri'a bil kasri wa inna istinafan wa kadza ma kadza. Fala kunu mengko ora ono apa iki umat munal jumal bisuhuf alasan. Fala yakunu mengko ora ono apa iki dawuh umat munal jumal bisuhuf alasan. Ila rabbikal muntaha wa anna ila rabbikal muntaha. Wis gampangane ngene nek diwaca wa anna berarti melok paket mafis suhuf napa? Lah nek diwaca inna berarti istinaf napa? Memulai penjelasan baru apa memulai? Pas ngono kok mbok pikir Mbak. Mungkin sing mulange ra mikir. Wa anna ila rabbikalan sak temne iku maring pangeran sira al muntaha ana katok. Ail marjiati segon katok. Wal masira lan gon terakhir. Badal mauti sakwise mati fayujazi mengko males sapa wa him ing katok. Wa ana lan satuna ta'ala huwa ya atfal kasih mari ngguyu yo. Kaya apa kasusem kaya apa kiremu tetep nak pangeran ngersakno guyu yo. Yo yo dadi guyu ora bukti wong bahagia, paham nggih? Apa iku sing ngersakno adhaka napa? Tapi padha kowe mulyamu kaya apa nak apa kepen nangis yo. Nangis, mau ketangkep sapa kono tangisan. Kangkang kasusnya akeh butuh ayam yo. Guyu. Wis pokoke pangeran utop tenan. Kok ngene iki wong bingung kabeh nak guyu pian terus. Lewat kau pangeran sing ngersakno adhaka napa? Lan kira usah kuwatir ana umat bingung nek pangeran ngersakno adhaka ya guyu kabeh. Mas pejabat nek pangeran ngersakno abka ya tangisan tenan. Dan buka mobil ya ora tahu. Buka mobil ya ora tahu. Nggo anduke dhewe lho Mas ora tahu. Bari kok wong ngersakno abka ya temangsang tenan napa? Tapi sing kasus-kasus ngene iki wong sing kasuse wake mbek bojo mbek tangga duwe mbolet terus uripe mbolet. Korban samurai. Wae pangeran kersane guyu yo. Ana guyu. Mane serus tanpa samurai. Yo tanpa badhe. Ya. Yo tanpa khayale terlaksana. Wong tau ana wong guyu tak tau kok kene kok guyu. Jebule kula niku goblok. Lho nyimpul awake goblok ya mek guyu. Dibodohi wong, Mas. Berarti bodohi dekne guyu-guyu. Tak tak kok guyu berarti bodoh. Jebule kula niku goblok. Kok iso kebodohan. Guyu. Dari ya guyu bodohi dhewe ya. Aduh, pangeran cek canggih. Mun awas sampean kan pun rokok ya guyu. Loh. Aku kiye kok mlebu. Kaget. Kaget apa? Padahal pekerjaan apa? Ustaz ya?
Temen kate mu gowo. Wah. Yen arep gowo malaikat wah repot. Yo gak kenal yo. Aduh repot. Wa anaulan satana ta'ala wa ya wa adhakadat sing maringi guyu. Man ing wong sak kang kersakno sapa man ya afroha mongko bungahno sapa man hu ing ap manti sapane wong sak kersa sapa Allah ing man afroha mongko bungahno sapa Allah hu ing man. Wis mesti kaya apa kasusmu kaya apa buletmu nek wong ngersakno man sa'a afrohahu. Bojomu ngamuk dhuwit ra duwe tangga ora percaya karek awak-awak tok sik seneng guyu. Wah, kondang jare. Pemain tunggal. Kita ijazahi nek kowe kuwere jual to. Iki crita tok iki mboten gawean kulo. Kowe nek melarat wong ra percaya tangga ra percaya IP mertus kabeh ra percaya karek kowe tok ning donya. Kon mara kuburan jare mong. Terus kon pidato. Iki jare Mbah Jali mboten jare. Kon pidato. Hei para ahli kubur, kamu mulai Nabi Adam sampai sekarang, keinginan kamu itu hanya satu, ingin hidup lagi. Dan itu sesuatu yang saya punya, kamu tidak punya. Enak banget ini. Sama dulu ini kita bersyukri, bab syukur. Kau enak israel syukur, mereka kasus sama kakean. Semua abis rasa enggak. Kau mau kuburan. Kau tak tahu, keinginan yang sak dunia, yang wiska pudut itu. Yang soleh, kepengen nambah amal soleh. Sing fase kepengin tobat. Keinginan mereka hanya satu, ingin hidup lagi. Nah. Dan itu saya punya. Mergo jek urip, Pak. Berarti kamane kowe iku duwe kenikmatan sing diingini Nabi Adam ila yaumil kiamah ya iku urip. Ya mustahil patok ya. Ya ora ro wong ya daren gedeng ora ro tapi. Nah, tapi terus syukur, Mas. Ternyata uripku hebat. Nikmat yang diingini seluruh orang yang sudah mati. Keren gak? Keren. Lah apa susah? Urga isek urip. Ah Mas gak mau pikir kuburan Mas tinggo itu. Tapi kuburan yo lucu ya, nek wis pikire terus gak iso itibar ya. Malah kepikiran patok go bakar jeng barang ngumpul-ngumpul. Repot. Angger malah repot nak pikire malah pikirane sing ndi-ndi. Atok ora ada ya. Apa menisan ning jero. Wis pokoke ngono, wis penting iso syukur apa. Wa annahu athaka wa abka. Man sa'a ahzana napa? Man sa'a man desabani wong sa'a kersa sapa wa iman ahzana mengko maringi susah sapa apa. Kale ge rabi ayu kuwi pengen bareng ketekan nak wong ngrasakno susah. Bujuan, ngerafa aku kan gampang. Sekali bosan aku sing tibu. Is pangeran dalam maringi pikiran ngono, ya lala akhirnya susah. Bujur suge dunia duwe akeh. Aku melarat. Kita mau mu'allak setiap saat. Nak pangeran kersano azana gua. Tapi di bujur melarat, tayelan. Nak pangeran kersano atakau dalam cara berpikir. Bujur elek melarat. Tinggal kau no sing godo aman. Alhamdulillah. Ya sokae nak pangeran molak-malik pikiran itu gampang ae, Pak. Gampang. Gampang. Wis bae iso maca kitab wajar anak kiai butuke. Aku ora anak kiai butuke iso nggawa sawi padha. Jebule wong alim nggawa sawi, wong bodho ya nggawa sawi. Jebule padha. Wis sauni-unimu lah. Sing penting seneng apa? Sing penting syukur. Yang guru madin yang ngono 150 nuk suwarga. Timbang 5 juta bek hisap. Ya guru madin tak warewa. 150 nuk apa? Suwarga. Apa 5 juta bek apa? Sisa. Mas, gak mutu. Sauni-unimu lah, sementing iso seneng apa? Ngono sing 5 juta yang ngono. Selamat kok akhirat tok ya fit dunya hasanah. Wafil akhirat ya nak iso hasanah. Nak iso. Iso kaya sementing adhaka apa? Engkau nak wai abka ya. Manjan uang ora kena ditebak. Kok cerita-cerita wali teke wali kan jenane aneh. Robi Adawi aku tau kemalingan. Terus sing nangis dia orang maling. Dia kemaling. Kemalingan. Dia sing delik. Robi aku sing delik. Pergono maling. Bareng aku nangis tak kira kau naik. Sake malingnya harus dicolong. Malike ku klitah-klitah ora ono papane, Mas. Lho cara ning tuha kan ono amplop-amplop sisa. Gak ono papane, Mas.
Sake dekne kok. Sake. Ditangisi mati. Ya Allah, sake nek wis alur kidul. Ya Allah. Dorone Tuhan nak mulut ya aja ana Mas sisa-sisa ambek. Sake ya. Ah, sake. Jentuk le Mas. Nak golek-golek ning balik jentuk ya. Nak gurumatin, gurumatin. Ceritanya suwi bro. Untuk aja suwi. Terakhir ning kethul 5000. Wali cara berpikir itu aneh. Ana wali dihujat wong, dihujat tenan ya. Sing hujat itu dikai duit. Tambah hujat tambah dikai duit. Matur nuwun api jenengan bokekno kula, elek kula jenengan teh. Matur nuwun, njenjang bali iki ditransferi. Terus saiki ditan. Wong nak dihujat kan apike dikekno sing dihujat, eleke sing dihujat. Dikekno sing menghujat. Kek duit, Mas. Kek duit, matur nuwun, njenjang malih nggih. Ya sesuk wong iki sinan. Kena wani meraktekno iku, ha. Rungu dihujat wong, tolong catet rekening. Terus transfer apa? Bisa roh penghujatan. Karena kebaikan Anda kamu kasihkan saya dan keburukan saya Anda ambil. Terima kasih Anda bisa ngulang lagi. Mulane kula nak ngalem Kanjeng Nabi surah ono wong apik kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong gawe ajaran kok penake. Kowe nak dadi wong alim utawa dadi tokoh, dipuji wong Nabi ngendikane tilka ajilu busyrul mukmin. Wong soleh kok dipuji wong minangka bonus. Busroe bonus. Nak dihujat minangka ngurangi dosa. Kaya apa enak? Wis apa enak. Dadi disenengi wong ya penak, digedhingi ya penak. Wis pokoke penak dadi wong parek pengiran penak. Ono bingung amatir wis. Ora mutu. Karo daftar wali tak corek. Pamane rezeki kok ana ngenteni wulan bareng. Pangeranu Ar-Razzaq fi kulli hal apa? Wa fi kulli zaman. Ono rezeki kok fi mulut wa fi rejem. Oh boy. Ono sepi ning apa? Apa sepi? Piye? Ayo, piye rezeki kok ditaklek ku? Mulut. Full ya? Kalender ini jawab atau juru ya? Tapi orang agak jutan, orang gak? Masih agak jutan? Subhanallah. Wah, aku anu anu ya. Maksudnya agak jutan, udah nung. Gak ada celah, entah ya? Alhamdulillah. Mesti nak darah di khasut tadi. Alhamdulillah. Ya tapi mau hai pokoknya dunia adhaka. Wah ya seneng ya seneng. Wanya di luar dugaan mas. Ono wong roh Ka'bah nuwangi. Barang sing nyongkoi ku nangisi Ka'bah di beli orang. Kenapa kena nangis? Wong sakmene ke ayu Ka'bah. Sehingga kucuk-kucuk. Perko rawang Uzbek, wong Pakistan. Kabeh kok ayu sing elek. Bojoku. Sing wedok krungu, Mas. Akhirnya tawaf kedua sing wedok sing nangis. Lah kok kena opo kena wong sakmenake ganteng kabeh sing elek wedok. Nangis kok bales. Sing husnudzon Kiai Mansur Sigetun, Kiai ini sempat husnudzon. Masyaallah saleh rahmul tazam nangis. Getun, husnudzone getun. Ya beliau ora perkara Ka'bah. Ya tapi ngono cerita niku kabeh iku pangeran kepengin wong iku adhaka. Wa anallan satana wa taala wa ya amata mari kabudet sapa wa fit dunya wa akhiran mari urip sapa wa eli basi tegese konon sing ora penting tafsire fit dunya li basi pokoke apa ya amata wahya. Wa anallan satana wa taala khalaqa gawe sapa wa azaujani ing pasangan loro isin feni tegese kelompok loro adzakara tegese lanang wa insalan kados ngaji kula wingi. Mulane nak ana khunsa itu secepatnya harus diputuskan hakikatnya zakar atau unsa. Karena Allah tidak ngakui kelompok ketiga atau jenis ketiga. Ben nak mondok iku jelas.
saudara ana Pak Toha apa daerah ana Bunyai Toha. Lah ana sik kunsa terus tak repot. Terus nak salat tu rukuan apa sarungan. Dadi kudu jelas cocok ora jorok. Lah iya. Lah iku wong alim mbak sing mikir kok ngene iku. Wong alim. Dadi wa ma khalaqat dzakara wal unsa. Iku ning jalalan kan wal khunsa iku mesti indawa dzakarun au unsa. Karena Allah ndak ngakui kelompok ketiga harus cepatnya diberi hukum maksudnya. Mboten ngakui artinya cepatnya harus dikasih hukum. Engko mondoke ning ndi ya? Derekno Pak Toha apa Bunyai? Lah nek jebule wetus derekno Pak Toha ya ora. Perkara ya. Soleh pas-pasan aja diantem. Nggak soleh sih, kaya ya aman gak masalah. Aman no? Aman. Dipercaya gak siap. Di soleh itu ya siap ya maksudnya. Gede sih ya, coba duit harta tahta wanita paling gede nih. Pasal Mas. Iya, Mas. Pak Fahir ditelu harta tahta wanita bayar nih. Logis. Aduh. Ah, sok gak urip, ora urip, pentokas. Serah rohan.